Tanaman terong mujudakake setunggaling tanaman janganan ingkang asring dipun tanem dening masyarakat ing pekawisan. Ananging ingkang kedah dipun gatosaken inggih menika pangrimatan kedah greteh supados tanaman menika mboten langkung rusak. Tanaman terong mujudaken salah setunggaling tanaman janganan ingkang kathah dipun pilih dening masyarakat dipun budidaya piyambak wonten ing pekawisan. Setelah setunggalipun pawatan yang menikau produktivitasi lan ingin lankapitang gampil di pun Budi Toyo. Menopo maleh, nalikotan Soe Pekawisan Grio, kathah warga ingkang lajeng ngupangatakan pot kagin-intakan Budi Tanaman Janganan. Ananging yang warga ingkang kagungan Pekawisan sana dianamung segede, seketintakan Budi Toyo Tanaman Janganan temtu mujitakan setunggaling kaludangan ingkang sae. Asiling panen sakderipun panataken piyambak ingkang temtunipun langkung saras amargi kada kadhaipun warga budidaya tanaman janganan piyambak kan dicara organik. Ewa semanten tanaman menika kagetah dipun jagi lan dipun rimat kan di estus pados beten risak. Kados tanaman janganan terong ingkang dipun budidaya dening warga pesisir menika sejatosipun sampun mawuh ananging kanyata katarak sesakit ingkang damel perangan ronipun dados garing. Kejawi oma walang lan kepik damel bolong ron terrong, damel luah terong gampil bosok, wontem setunggal maleih seakke terong ingkang asring reboso injing menika virus bule. Kadang tani nyebat virus bule jalanan menawi tanaman terong sampun keging virus menika sedayaronipun lajeng ewaht dados jene kados tanaman varikata. Menawi sampun kegingng, kadang tani namung saged nyemprotkan dingginaken pestis tidak alami. lipun ugi terreng temtu sa jelaran miturut pengalamanpun Kadang tani, virus bule menika sisah dipun Brasta, tanaman ingkang Kattrajang virus bule botten Saketukan di Sampurno, usanaanipun mengaribawa nimanpipun produktivitas tanaman terong.